Dewang sumono madin luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara Paman Harya Sengguni Paman Ploso Jenar ayo ndadekake kagiat pekenira si Paman Manira piji wenten ngajengan manira Paman Patih Harya Sengguni kawula nok-non nggih anak Prabu nyawa-nyawa jimat kula semban kula wonten ing Madya Prada prapting delahan wanter sabda pangandika paduka anak Prabu tinambi ingkang bapa ing kepatihan mugi andadosna ing kawuningan mboten mantra-mantra sasampunipun kula ngadhep wonten kersa paduka anak Prabu ing Ngastina nalika ingkang bapa tasih wonten ing pagelaran Jawi kuwatos raos sing manahipun ingkang bapa Pindaran Salomba pinanjaring alun-alun katemping samirana kumite Racaruk Maras nanging sarep wonten ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun tebih saking raos kemarasan asrepipun manah ingkang bapa tan prabeda kadidene siraming tirta wayu sewindu kula nuwun nggih anak Prabu kepareng ambabarana dhateng ingkang bapa ing kepatihan Paman Ploso Jenar nggih kadiparan angger si Paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiting negari Ngastina Paman Patih Ploso Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih sesemban kula menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhahipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula non nuninggi dadosaken suka Marawata Suta raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina boten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggere Paman ngadhep ngarsaning manira Paman Ploso Jenar kawula non nuninggi nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi namung derenan saksampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina kula tampi dawah sami-sami mugi kasekecak anggen jenengan niku lenggah Paman Ploso Jenar kawula non nggih anak Prabu ing Ngastina bapa Panembahan Durna sarawuh bapa Durna kula ngaturaken karaharjan rawuh jengandika bapa ing Sukalima bapa Panembahan Durna ing Sukalima asta kuswala sila bertapa suwalu gimbal sumorante hawela kula nuwun inggih nggih tansah pinaringaning kawidadan ing sambikala sawanipun ingkang bapa ing Sukalima mangga widodane skala sowan kula namung kemareng ingkang bapa ngaturaken pudi astawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah awahana kasantosaning lair batos kula mboten langkung kasekecakno anggen jenengan niku lenggah bapa Panembahan Durna bapa ing Sukalima kula nan sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika nggih kawula non apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno nggone si adi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo lho niki diweji sesembahan kula sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang abdi pun Kartomarmo dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhapada paduka Gusti kula ingkang sinuwun Koko Prabu Duryudana sembahan kula diweji pengayoman kula ndak tampa si diatur pangabekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanono lan mratakna mring sangganing para kadang-kadang kusata Kurawa ingkang padha gantung sebo tatanan sangganing para sata Kurawa aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng manira nanti ambabarake wigati ning pasewakan menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina Dimas Kartomarmo iya Koko Prabu Baladewa sarawujeng andika Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula
Ingkang rayi Ngastina ngaturaken pasegahan panakrami kunjuk sandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubatara wayah tur jagat pathik Indra Jaladewaku. Yai. Sakalangkung katedha kalingga murdosih palakananipun Yai Prabu ing rumantak dhateng Raka para ing Mandura. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun Kakang mugi katur nesa paduka Yai Prabu ing Ngastina. Koko Prabu kula janjang pucahing weni dumawaing wijang rumaketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan mboten langkung kasekecak nuwangken jengandika lenggah Koko Prabu Baladewa. Yai sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Mandura dinten sakmangke menika wonten Praja Ngastina. Saestu andadosaken kagiat sotaning manah. Dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun Koko Prabu menawi alit paduka utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura. Bilih kelenggan samangke paduka badhe kepareng tedhak wonten Praja Ngastina. Saestu kula nedya ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang wreda Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Yai wonten timbalan ing adawa nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Bebasanipun kadidene kejugrukan Wukir Sali kelepaning Samudra Madu. Dene mekaten ya sing pangandika paduka Yai Prabu ing Ngastina. Namung kula nuwun sewu menawi paduka paring dawuh sawanipun ing Raka ing Mandura menika mboten cecala ingkang saderengipun kula nuwun sewu menapa teges kula menika wantun ngiyas dhateng paduka Yai Prabu ing Ngastina. Menapa ingkang Raka ing sampun keladuk yuswa menapa Yai Prabu ingkang supe dhateng lelampahan ingkang sampun kelampah. Liripun kados pundi? Watara Sabta hari ingkang sampun kepengker. Kula nampi nawala. Mongko nawala menika sareng kula surasa ngandhap piyambak wonten tapak astanipun paduka Yai Prabu Ngastina. Surasaning nawala dinten sakmangke ingkang Raka katimbalan sowan wonten Garing Ngastina. Yai ngantos kadi kula gelak lampah kula enggal prapting ing kajangka. Pengajaping manahipun ing Raka ing Mandura enggal kula nampi sabda tama paduka Yai Prabu Ngastina. Menggah menapa to sababipun dene paduka ambayongi dhateng sowanipun ing Raka ing Mandura. Menawi kepareng kawedane kathah tumunten kababarna nanging rayi wadi tumraping para kadang sentana miyang Wadabala. Swawi kula dherekaken manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang Raka ing Mandura. Yayi Jaka Pitana kadang kula ing Ngastina. Koko Prabu ing Mandura wonten timbalan Yayi. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene ngantos kula kesupen dhateng lelampahan ingkang sampun kelampah. Krana sakatahing kewajiban kanalindran kedah kula rampungaken. Yayi boten dados menapa. Syukur mangayu bagya sekti jumurutine paduka sampun emut dhateng ing sampun kelampah. Yektosipun sowanipun ing Raka ing Mandura. Tinimbalan sowan dening Yai Prabu Ngastina wonten negari Ngastina mriki lan sakmangke kepareng kula jumadhong dawuh menggah menapa to sababipun dening paduka amiji dhateng sowanipun ing Raka ing Mandura. Koko Prabu wonten timbalan mugi andadosna ing kawuningan dinten sakmangke kula kawontenaken pasewakan ingkang beneh kelaladat ingkang sampun menika boten badhe ngrembak babakan kanalindran agengipun babakan kaprajan. Nanging kula badhe ngrembak babakan kulawarga kula piyambak. Lho. Ngrembak perkawis kulawarga paduka kasinggihan mekaten Koko Prabu. Wonten menapa? Wonten menapa? Menapa wonten lelampahan ingkang tumanduk dhateng nggarepipun Yayi Ratu Banowati? Menapa wonten sambung rapatipun kaliyan anak kula pun Lesmana Mandra Kumara? Menapa wonten sambung rapatipun kaliyan anak moja kula pun Lesmanawati? Babar wisan boten. Namung mugi andadosna ing kawuningan nembe menika kula ngraosaken dados tiyang sepuh tinangisan dening anak kula. Inggih menika pun Lesmana Mandra Kumara. Lesmana Mandra Kumara
nangis wonten pepangkonipun ingkang putra utawi ingkang Rayi Ngastina pun Duryudana. Lesmana nggadahi pamotah kasinggihan mekaten. Menapa pamotahipun ingkang putra Lesmana Mandra Kumara? Ora Bu. Estunipun sampun marambah makaping-kaping anak kula menika nggadahi pamotah nanging gagar wigar tanantuk karya. Mboten kados ingkang nglampah dinten sak mangke. Mboten kanthi kanyono-nyono anak kula Lesmana sowan dhateng negari Ngastina. Sarwi tawang waspa. Sareng lare menika kula dangu menapa ta sababipun dene sowan dhateng negari Ngastina. Sarwi tawang tangis Lesmana prasaja dhateng ing Rayi Ngastina. Bilih piyambakipun gandrung-gandrung kapirangu, gandrung-gandrung kayungyun kalan setunggiling wanita. Lan nyuwun supados dinten sak mangke dipun dhaupaken dakalian wanita menika kala wau. Ora Bu. Jejeripun tiyang sepuh kula menika kedah nglenggahi anak polah bapa Kudu Kepradah. Mila panangisipun Lesmana menika kala wau kula tampi. Jalaran kados pundi malih jernyatanipun Lesmana menika sampun dungkap dewasa lan sampun wancinipun mangun bali wisma. Leres Yayi. Netepi tetembungan anak polahku bapa Kudu Kepradah. Menika tegesipun Yayi Prabu kedah saged nuruti menawi dados pamotahipun ingkang putra Lesmana Mandra Kumara. Dasaripun Lesmana menika sampun wancinipun kedah mbangun bali wisma, tegesipun kedah gesang bebrayan. Lan sakmangke kula badhe nyuwun priksa. Lajeng sinten wanita ingkang sampun keduga ngrubuhaken bebeteng jiwa kasatriyanipun anak kula Lesmana Mandra Kumara? Sinten wanita ingkang saged ngrubuhaken satemah nandukaken tresna dhateng Lesmana menika kala wau? Yai Prabu. Mboten etang-etang menapa menika atmajanipun Alindra, mboten etang-etang menapa menika atmajanipun Brahmana. Nadyan paribasan ingkang dipun gayo widodari ingkang raka ing Mandura sagah nglamaraken tuwin sagah mboyong. Wanita menika kala wau supados jinatu krama dening anak kula Lesmana Mandra Kumara. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Namung menawi paduka Kanjeng Prabu paring dawuh, lajeng wanita pundi ingkang keduga saged nandukaken raos tresna dhateng anak kula? Ora Bu, kula suwun kanthi sanget panjenengan sampun kejot ing penggalih menawi kula munjo atur ngersa paduka Kanjeng Prabu ing Mandura. Yayi, mboten. Ingkang raka mbatun badhe kejot manah kula. Tumunten kula aturi paring dawuh. Sareng kula dangu Lesmana menika gandrung kalian putra Nalindra. Yen anak ratu putra Nalindra saking pundi? Yen anake Brahmana saka ngendi? Menawi widodari sinten pawisikipun kados menapa mangke caranipun kula badhe nglamaraken nanging sareng Lesmana prasaja kaliyan ingkang Rayi Ngastina. Bilih ingkang saged nandukaken raos tresna dhateng anak kula Lesmana menika boten sanes kejawi namung putrinipun kawula alit, anakipun kawula alit. Koko Prabu, atmajanipun Gareng, atmajanipun Nala Gareng ingkang namipun Nalawati menika ingkang tinangisan dening Lesmana badhe winengku garwa. Koko Prabu bolos klentu ing panampi. Babar pisan kula mboten badhe gadah niat nyida dhateng nyacat paduka Yayi Prabu Ngastina. Namung kula suwun, Yayi, penggalih paduka kedah semeleh. Liripun kados pundi? Samenika ngaten. Upami Lesmana Mandra Kumara menika sampun kebanjur tresna kaliyan pun atmajanipun Nala Gareng inggih menika pun Nalawati. Kula nuwun sewu. Tiyang nambut silaning akrami menika gegaranipun namung seneng. Ibaratipun wong keplok menika mboten tangan setunggal nanging tangan kalih. Sami-sami tresnanipun, sami-sami anggenipun sampun remen antawisipun setunggal lan setunggalipun. Menika gegaranipun tiyang nambut silaning akrami. Paduka Yayi Prabu sampun ngantos menggalih babakan derajat tuwin pangkat. Paduka Yayi Prabu sampun menggalih derajat tuwin pangkat sebab tumrap ingkang ngraka ing Mandura menawi paduka menika ngleksanani menapa dados pamotahipun ingkang putra Lesmana Mandra Kumara menika setunggal. Yayi Prabu ngleksanakaken jejering minangka dados tiyang sepuh menika angka sunggal. Angka kalih Yayi Prabu sami kemawon ninggahaken derajatipun Nala Gareng. Tur dasaripun Nala Gareng menika dede tiyang kebrayan dudu wong kana-kana dudu wong bengkanane. Nala Gareng menika tasih
Panakawan Paduka piyambak nala gareng menika tasih Panakawan negari Ngamarta. Mongko Pandhawa menika sanak kadang Paduka piyambak. Tegesipun panjenengan menika ugi nggahaken derajatipun nala gareng. Mila dinten sakmangke menawi Paduka Yai Prabu Ndaraturipun ing Raka ing Mandura. Sampun mawi petang-petang perkawis derajat pangkat asor luhuring Kanalindran Paduka. Kula aturi mituruti dhateng pamuthaipun ingkang putra Puneswana Mandra Kumara. Atmajanipun nala gareng kaboyong wonten negari Ngastina. Tumunten kadhaopaken kaliyan Puneswana Mandra Kumara. Ngemutana Yai. Nuwun pangapunten. Nadyan Lesmana menika atmajaning Nalindra nanging kula nuwun sewu. Lesmana menika kedunungan sial sebel ingkang marambah makaping-kaping. Pendak-pendak badhe nggayuh wanita tartemtu gagar wigar tanantuk karya. Pendak-pendak nggayuh wanita mesti mboten kelampahan. Mbok menawi sak gedhagan menika Lesmana panci dipun kodrataken pikantuk atmajanipun nala gareng. Menapa mboten Paduka Yai Prabu menika maringi kabagyan tumraping Atmaja Paduka? Nggih. Ora Bu, wonten dawuh. Ingkang kula gagas mboten perkawis anggenipun dawuh. Nanging kula petang-petang ing atasipun kula menika Nalindra kok bebisanan karo Panakawan, bebisanan karo batur, bebisanan karo wong cilik. Menapa mboten nami ngregeti dhateng Kanalindranipun ingkang rayi Ngastina. Lah menika to ingkang dipun penggalih. Kula sampun matur sampun ngantos Paduka menggalih babakan perkawis derajat lan pangkat. Kula nuwun sewu. Kula trima dhateng pangendhikanipun para ulah agami, kula trima dhateng pangendhikanipun para sepuh, para kaki-kaki sami nyebataken yen derajat pangkat kadonyan menika nyatanipun namung sampiran kemawon. Antaranipun Paduka lan nala gareng menika wonten ing ngersanipun ingkang ngakarya loka menika derajatipun sami titahing Gusti ngakarya loka. Nggih, kasinggihan mekaten. Namung nyatanipun menika gumelar wonten ing jagat tegesipun kula tasih saged dipun raosi dening para kawula. Kula tasih saged dipun cacat dening para kawula negari Ngastina. Waduh Yayi, menawi petanganipun kados mekaten menika mangke Paduka badhe damel kogel kagelan penggalipun ingkang putra. Mongko nyatanipun adat saben lupya ingkang sampun kelampah. Tresna menika awratipun kadidene nyangga bumi, mila mboten aneh. Wonten kathah lupyanipun kaca benggala kinarya conto. Pendak-pendak wonten satunggiling priya utawi wanita ingkang kapedhotan katresnan wekasan nami lalu pados margi ingkang kelintu. Contonipun nganyut tuwa lan sak panunggalanipun menika mboten prayogi. Mila kedahipun Paduka Yai Prabu ngleksananipun dados pamuthaipun ingkang putra Puneswana Mandra Kumara. Nggih, Koko Prabu matur sembah nuwun, Paman. Wonten dawuh. Pamanggihipun Paman, plasa jenar kados pundi? Menawi cara kula lunggir ngreksa dhateng asma Paduka. Sampun ngantos mangke kekelempakanipun para tetiyang kawula negari Ngastina menawi nglempak namung ngraosi Nalindra Ngastina. Ing atase Ratu Ngastina duwe besan kok mingkere menika lho. Menika ingkang sanget kawatosaken dhateng ingkang abdi ing kepatihan. Mongko ingkang masak mangke badhe kucem asmanipun boten namung Paduka, klebet patih nayaka tumenggung sedaya badhe kucem asmanipun awit Paduka bebesanan kaliyan Punala Gareng. Jabi klatri menggalih menika angka kalih upami panjenengan menika mangke bebesanan kaliyan Nala Gareng, panjenengan menika ora urung mengko ya sing ragat ming panjenengan. Nala Gareng gablek apa? Upama Nala Gareng menika rabi utawi bebesanan kaliyan Sinuwun Ngastina, atmajanipun Nala Gareng menika dhaup kaliyan Puntu Kula Lesmana Mandra Kumara. Upami ngagem pawiwahan ingkang ageng tartemtu Nala Gareng boten cucul menapa-menapa. Jabi kula aturi menggalihaken wis ora cucul apa-apa, petita-petiti dumedadi besaning ratu menapa inggih badhe kelampahan Ngastina menika dienggo jag-jagan kere-kere kaya Panakawan menika. Badhe asor derajatipun tumrapipun kula nggih Paman Arya. Wonten dawuh. Nuwun sewu. Nek sampeyan ngendikaken nek Nala Gareng menika kere, Nala Gareng menika ora labuh tumraping negara Ngastina, niku ora jeneng mukal. Jer sampeyan ora ngerti lelabuhaning Nala Gareng. Sampeyan ora ngerti lelabuhaning para Panakawan. Mula sampeyan sak penake dhewe ngunekke Nala Gareng menika wong kere, Nala Gareng menika wong ora duwe. Niku sampeyan penak-penak mawon. Ning tumrap Baladewa lawan Yai Prabu Duryudana. Sadurunge sampeyan srawung karo Kurawa niku janjane Kurawa wis dimong karo Panakawan. Nggih.
Mula sampeyan aja sak kepenake kok nek nolo gareng kiri. Nolo gareng niku nek disawang ora kiri, nika malah derajate dhuwur nolo gareng tinimbang sampeyan. Nolo gareng anake Semar, Semar niku Sanghyang Bathara Ismaya. Nolo gareng niku anak dewa. Lah niki sakniku kula tak takon, sampeyan niku anake sapa? Nggih. Lah nggih anake dewa ning gedhe tur dawa. Mula aja sak kepenake nek ngondo karo wong aja sak kepenake. Ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngiyas karo wong. Mboten. Sampeyan ngandhake nala gareng niku wong desa, nala gareng niku wong kere. Sing jeneng wong desa niku kesugyane malah ora ketok. Omahe sarwa prasaja ning numpuk bondo pirang-pirang. Niku wong desa. Nggih. Nyatane ming bakul lele wae iso nanggap wayang. Halo. Nggih. Mula ampun sak penake dhewe sampeyan ngucap sing sak kepenake gaya ngoten niku. Boduna. Wonten dawuh nggih. Boduna. Kula suwun pemanggipun Bapa ing Sukalima kados pundi? Oh, aliloco. Bener. Goleke kabagyaning anakku ya ora usah dadak ngagas perkara derajat pangkat. Lho, perkara ilanging bondo donya ki iso digoleki. Nek perlu saya bijaksana. Anak Prabu Duryudana kuwi ngendika karo Gareng, "Gareng, anakmu tak pek, kowe ora usah ragat apa-apa. Pawiwahan geden-gedenan, kowe ora usah cucul apa-apa. Kabeh bondo donya saka negara Ngastina." Oh, kaya ngono ki malah saya kuncara asmaning anak Prabu Duryudana. Ora kok eman, Ratu Sugih kok eman ngetokke Brana Picis ki terus piye aku tak takon karo kowe? Iya. Nyel. Nggih diomongi kok meni nyanyang. Iya Kakang ya. Nek ngono apike dirabekke. Nek cara aku dirabekke, kalau nun sewu nggih kula badhe nyuwun prisa. Boduna badhe paring dawuh menapa? Lesmana anggenipun tresna kaliyan Nalawati menika kula nyuwun pangapunten. Menapa kekalih menika sampun nate pinanggih antawisipun putu kula Lesmana Mandra Kumara kaliyan Nalawati menika menapa sampun nate pitanggih tegesipun sampun nglairaken dhateng pangunepun Batos. Lesmana nglairaken dhateng Nalawati menawi sampun tresna, Nalawati ugi nampi katresnanipun Lesmana. Menika menapa sampun? Kula dereng dangu babagan perkawis menika dhateng anak kula Lesmana Mandra Kumara. Nah, menika saenipun kedah dipun dangu. Menawi dereng menika mangke lajeng saenipun dipun lamar. Nanging menawi sampun menika langkung gampang perkawisipun. Gampang. Gampar sikilmu kuwi, Dek Pati. Iya. Ngono ya, Kang. Nek manten loro wis padha senenge kuwi mung gampang. Ning nek manten loro urung padha senenge ya ora apa-apa Dipati dilamar. Mergo ana tetembungan witing tresna ki jalaran saka kukila. Kulina. Kukila apa kulina? Kulina kan ora ndek kukila. Ora iso tresna. Kukila iki luwih wigati. Nggih. Nggih Kakang Tuna nggih. Leres. Nah, ngoten. Mila kedah dipun srawungaken rumiyin, Nger. Saenipun sak mangke kados pundi? Yayi, kula nengahi perkawis menika. Menapa mboten langkung prayogi ingkang putra Lesmana Mandra Kumara katimbalan sowan wonten Garing Ngastina. Mangke dipun tanting menawi saestu sampun tresna wonten pundi malih purukipun kejawi paduka kedah ngleksanani pamothaipun ingkang putra Lesmana Mandra Kumara. Menika langkung prayogi Kawa Prabu. Wonten dawuh, Nger. Sampeyan pinanggih anak kula teng pundi? Aduh nyawa-nyawa jimat kula. Kula malah lingsem menawi munjuk atur ngersa paduka anak Prabu. Oh Prabu, wonten dawuh. Kawontenanipun anak kula kados mekaten menika kados pundi? Wih ladalah jagat Dewa Bathara. Paman, wonten dawuh. Sampeyan ketemu Lesmana teng pundi? Inggih wonten ing margi. Lesmana. Kuwi piye kuwi? Anak ratu kok bathuke seneng sentre iki golek apa kowe? Menika wau kula pinanggih wonten ing margi, celingak-celinguk wonten ing pinggiring sawah. Lesmana dipateni dhisik. Ceklik. Sowan Kanjeng Rama kok celorat-celorot. Padhararja sawrapta munggir anakku bocah bagus. Tansah pinayunganing kawidadan Rama miji dhateng pisowanipun
Lesmana Mandra Kumara. Ya, padha raja sak praptamu. Nering sambikala kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk ngersanipun paduka Kanjeng Rama Duryudana. Ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan tansah pinengkuing juwana kawidadan sowan kula Rama. Ya syukur nggih, prayoga nunggun mulungguh. Sampun boten kirang prayogi, Rom. Iya. Wayah Mas, katuran karaharjan wayah Mas. Eyang Pate Sengkuni, wilujeng bekti kula konjo nggih Yang. Nggih kula tampi, dawah sami-sami. Inggih Yang. Lesmana Mandra Kumara padha raja sak praptamu. Pangestunipun Siwa Baladewa wilujeng wa bekti kula konjo. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula mundi ndatosaken jimat paripe. Oh. Aja ditirake ya Lesmana. Durna ki pancen kaya ngono kuwi ciri khase. Mbahmu Sukalima ki nek arep omong nganggo ngono. Padha raja sak praptamu Lesmana. Ngestunipun Eyang Durna. Inggih Eyang Durna wilujeng bekti kula konjo nggih Yang. Kowe iki saka ngendi Lesmana kok dadi kalungan batre? Pados kodhok. Anak ratu kok golek kodhok. Nganggur teng kasatriyan mboten gadah pedamelan bingung kula jujeg. Tiang niku nek bingung mesti getih munggah. Tinimbangane kula mengke stroke enom. Mula kula golek kodhok nembe angsal 3 ditimbali Patih Harya Sengkuni. Dibuang. Sesone butuh kodhok tumbas. Anak ratu kok. Mapane nggon jenes-jenes kaya ngono kuwi. Dibuang. Nggih, sampun kula bucal turah setunggal ageng ngajeng kula caoske Eyang Durna. Kodhok kerok. Kuwi apa wangun kuwi mbahne kon mangan kodhok kerok kuwi. Men mudhar, heeh. Pilujeng bekti kula konjo Yang. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Lesmana. Kula pundi engga jimat paripe. Lesmana. Wonten dawuh 7 dina kepungkur kowe matur karo Pun Rama nangis ana ing ngarsaning Pun Rama. Kowe pengen rabi kelingan apa ora? Dek kapan? 7 dina kepungkur kowe nangis ana negara Ngastina. Kowe pengen rabi kowe kelingan ora Lesmana? Wo, Dek. Rebo nika. Yo. Nggih, Rama. Sebabe apa kowe kok nangis njaluk rabi? Amargi kula ngimpi. Ngimpi. Nggih. Wonten ing salebeting pasimpunan. Pasumpenan. Kula ngimpi pinanggih kalian satunggiling wanita. Wanuda. Nggih. Wonten ing pasumpenan menika kula nedeng tenguk-tenguk teng ngarep kasatriyan Saroja Binangun kedadak wonten wanita ngagem kebaya biru. Iya. Mlampah alon-alon nyaketi kalian kula. Kaget kula. Kula terus jumeneng. Kula cedhaki wanita niku bareng tekan ngajeng kula terus ndeprok timpuh. Wah, bubrah pikiran kula. Iya. Dasare ayu, merak ati. Bocahe kenes gandes luwes sak solahe. Iya. Sareng kula tangleti, Nduk. Kowe sapa? Lah kok dadi kowe teko ning
kasatriyan Saroja Binangun Larestri wau terus ngaku jenenge Nalawati kalih ngruket sikil kula Nalawati Raden ngoten kalih sikil kula diruket terus dengkul kula nyok-nyokaken ngoten. Yo. Sabanjure kula sowan mriki ajeng suwita kalih sinten niku? Sapa? Lesmana Mandra Kumara. Bocah niku terus kula junjung. Kula jak mlebu wonten ing kasatriyan Saroja Binangun Kembul Bujanandrawina. Kula didulang Rama. Oh, didulang. Nggih. Unjukan dijupukke, sekul dipendhetke, lawuh dipendhetke terus njejeri kula lungguh didulang. Pokoke kaya manten anyar nika. Bocah niku kula rangkul. Terus kula ngendika, wis kowe nek seneng karo aku tenan, sesuk aku tak matur Kanjeng Rama awake dhewe ijab. Bocah niku ya mantuk. Terus kula geret. Kula jak mlebu teng kamar. Bocah niku lewo-lewo. Ampun Raden, mangke nek pun resmi. Kula nggih omong resmi karo ora rasane padha wae. Ayo to, aku ngono, aku wis kebacut ngombe pil kita. Ngonten niku tenggene impen Rama ngremenaken sanget. Bocah niku terus manut. Kula terus mlebu teng kamar. Spray kula ganti. Sing ngonten gambare kembang. Yo. Kula terus ganti sarung. Nalawati terus kebayake diuculi. Diteruske mboten Rama. Terusno ora apa-apa. Pun nggih, cekap semanten mawon nggih. Kula wong tuwa sing ora kuat e. Ngenangen kula tekan pundi-pundi. Ampun digagas yang niki meng wong ngimpi kok. Nggih. Les Nalawati cucul kebaya jebul rangkepan kaos. Monggo lek kula ngematke wis mempeng kaos dicopot isih nganggo kaos worep. Rangkepan pirang-pirang nika. Iya. Ning tetep kula enteni. Iya. Jane iki crita apa malah iki? Yang anu wa Mandura menawi mboten kersa midhangetaken nggih, kupinge ditutupi. Ya wis aturke, tak banjure piye? Bareng ngonten kula terus tiduran. Kula tilem teng kasur. Ya. Nalawati nututi. Jejer keletan guling. Ya. Guling kula pancal. Kontal. Iya. Aduh. Paman sampun kados ngaten. Nggih. Sampeyan tiyang sepuh. Nggih. Bareng wonten sikil kula wiwit kula tumpang keteng sikile Nalawati. Iya. Terus kula etungi 1 2 3 kula balik miring ajeng kula kekep gragap ngelilir sing kula kekep kucing. Sabanjure Bangane gelo nggih kucing kula uleng-uleng. Bar niku kula cekel buntute kula sabetke cagak. Mangkel kula jarene piyai sepuh nek ngimpi durung tutuk bantale kon malik. bantal mbok walik, Bantal kula walik iso ngimpi. tinggi mubal. Mboten iso ngimpi, bingung kula Rama. Wah, mongko tangi turu niku kula ya wis pun ngeten.
Wis piye? Rama mboten satanglet kedua kalinya. Kula pun matur rampanane jabul wong ngimpi ki ya iso dirasake tenan. Buktine bareng lilir saka ngimpi niku kula grayahi ya atos tenan. Yo, sak banjure. Bareng niku kula terus pungun-pungun. Kula sedih banget. Kelangan Nolawati. Rama napa-napa sing kula sawang pewujutane dadi kaya Nolawati. Kula susah tumuli kula sowan ngersanipun Kanjeng Rama nalika semanten. Pepasrening Taman Saroja Binangun ingkang wujud menjangan ingkang mapan wonten ing Balumbang kula sawang ya kaya Nolawati lagi mbrangkang. Kaya ajeng kula tubruk-tubruk nika. Iya. Pendak-pendak kula ngilo teng kaca gedhah. Kula dandan niku ya kaya sliwer Nolawati. Kaya turut kaca. Nek kula adus, kula nyiduk banyu niku Nolawati wayangane kaya tenggen banyu. Pokoke wong gandrung niku pancen abot tenan Rama, napa-napa sing disawang kaya Nolawati. Winginane kula tuku pecel. Bakule pecel kaya Nolawati kula tubruk, kula dituthuk cuwek. Terus demben kula tuku gudeg. Kula sawang bakule gudeg ya kaya Nolawati bareng kula tubruk. Lemu tenan Rama. Iya. Ngoyo ngono kuwi rasaning wong kang lagi gandrung. Kasinggihan mekaten. Wis ngono. Kula wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe. Nggih, kula aturi nyuwun anglet kalian kula utawi basa napunipun sakmenika silakan mengajukan pertanyaan. Apa kowe wis tau ketemu karo Nolawati? Ketemu langsung? Ketemu ora ana ing pasumpenan. Berkah pangestunipun Siwa Mandura dereng. Lah upama Nolawati ora seneng karo kowe piye? Nek teng impen niku wis seneng. Mesti mengke nggih seneng kalih kula. Tur kula niku anak ratu. Nolawati anake Nalagareng. Gawe seneng anake Nalagareng niku gampang, mengke Nalagareng tukokke kendaraan. Sing rodane pirang-pirang Rama. Yo. Dibyuki brana picis gaweke omah. Tukokke napa-napa ning anake dipek, mengke rak diparingke. Yo, kuwi gampang. Nggih. Kuwi jenenge ora tresna sejati. Sejati niku mung rokok. Mboten tresna. Tegese tresnane kuwi tresna mirunggan. Mergo tresna kuwi dipara dadi loro. Tresna sejati lan tresna mirunggan. Ngono? Nek wong ngambut saning akrama kuwi kudu tresna sejati. Sebab wong nglakoni bebrayan kuwi engko bakal nyampar nyandung kesrimpeting laku. Yen tresnane ora sejati, mesti tresnane bakal mandeg dalan. Nah, yen tresnane sejati nadyan kesrimpeting laku ingkang abot tetep iso nglakoni kanthi tuwajuh nggone napaki gapuraning urip bebarengan. Alah ngomong apa? Nek kula ya pokoke kudu dipeksa. Lah mengko padha karo Nalagareng ki nyengsarake anake nek kanthi Nolawati moh rabi karo kowe. Wose saniki ngeten. Kula tekan negara Ngastina niku kula wis krasa mung arep ditanting karo para pinisepuh lan pinisilin. Samangke kula mesti ajeng ditakoni Nolawati wis tresna apa urung. Tresna napa mboten itu mrapula mboten penting. Paham? Malah nyeneni sapa-sapa. Pokoke Rama nek mboten nglamarke kula, Rama mboten nglamarke Lesmana entuk Nolawati. Rama kelangan anak. Rama bakal kecalan putra kakungipun inggih menika pun Lesmana Mandra Kumara. Kula wegah uripe ning alam padang, kula moh nyawang gelaring jagat nek Nolawati mboten jatuh dalam pelukan kula. Dede lah kok dadi kaya ngono ya katresnane. Nggih.
Yo. Lesmana, wonten dawuh. yen pancen wis tekadmu kaya ngono. Wektu dina iki kowe tak timbali. Pun Rama bakal ngrabekke karo kowe. Nun. Estu Rama, kula mboten salah pamireng. Ora. Kula aturi ngambali sepisan malih supados sedaya sami midhangetaken. Pun Rama bakal ngrabekke kowe Lesmana. Cendol dawet 500-an. Gamanga tung kinang tung dang kinang tung. Bawadara. Wonten dawuh. Malah dikerongi barang iki. Oh, kula niku nek kare cendol dawet seneng jamak-jamak. Estu Rama. Yo tenan. Aduh. Kaya lumaku ing wanci peteng kepapak. Wong gawa Petromak. Biar padhang trawangan raos sing manakula Nalawati, kowe mesti tiba ning pangkonku Cayu. Sumurupa. Inggih Rama. Sing bakal nglamarake dudu wong baen-baen. Sinten Rama? Wakmu ing Mandura. Ya kuwi wakmu Baladewa ingkang bakal nglamarake Nalawati. Bakal winengku garwa malan kowe inggih anak Lesmana Mandra Kumara. Wa Baladewa ingkang nglamaraken. Iya, Lesmana Mandra Kumara. Welatala cendol dawet. Iya, rasa anggo cendol. Nggih, matur nuwun nggih, Wa. Yo. Panjenengan sampun purun nglamaraken Nalawati. Nala Gareng mesti wedi karo aku. Yen aku sing teka mesti diparingke anake marang aku dicaoske karo aku tak dhawuhke karo kowe. Alhamdulillah. Ngremenaken sanget menawi panjenengan paring dawuh ingkang kados mekaten lega raos sing manakula. Rama. Nggih. Benjang menawi kelampan daup nanggap tontonan nggih Rama. Yo, aja kuwatir. Kowe njaluk apa wae tak turuti. Ketoprak. Yo, aja kuwatir. Jalitan. Jadilan. Yo, aja kuwatir. Awan bengi. Yo. Sing wedok kabeh. Yo. Tak golekke mesti eneng. Nggih, dibayar sing akeh. Len jatil kon nganggo klambi renang. Mboten nonton nggih. Dibayar. Oh, nggih. Ora gelem aku amuk kabeh. Nggih. Pun dileksanani kemawon. Bapak Durna pados wong dodol sing akeh kon dodol kabeh. Oh, nggih. Iya, nggih putuku ya, mengko aku sing golek. Nek ora payu kaidit. Oh, iya. Anak ratu rabi emeng cekeremes. Rugi. Yo, Lesmana aja kaya bocah cilik. Pun ngaten mawon kula tak nyuwun pamit. Arep nendi? Neruske golek kodho. Aja kundur ning Kasatriyan Saroja Pinangun. Sendika ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Rama. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Gumbira raos sing manakula. Yo. Eyang Pate kula nyuwun pamit. Nggih ngatos-atos. Sampun kaleksanan menapa penjangkanipun kedah bombong manahipun. Mekaten. Nggih. Siwa Mandura kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Dandan cara manten. Samenika bidal. Yo, rampung pasewakan iki budal. Neng omahe Nala Gareng. Aduh, seneng kula tanpa upami. Kula tak adus riyin. Yo. Mangke terus nyandang cara pinanganten nganggo klupuk. Apa? Klupuk. Kupluk. Mangke kula mboten sah nganggo klambi mengke Nalawati kula punji kaya nek anak ratu Dorabi nika. Yo, monggo punjinen. Nggih, asik seneng tenan kula. Bapak Durna, apa panjenengan kula dapuk seksi konsumsi. Wis sakaremu wis. Sak omong-omonganmu. Pokoke aku mung kari manut. Nggih. Kula nyuwun pamit wangsul dhateng Saroja Binangun gantos busana cara pinanganten sing ati-ati, Lesmana sing ati-ati. Sapa meneh sing tak pamiti iki? Om Kartomarma.
Inggih nggih ngatos-atos. Kula nyuwun pamit, nyuwun pangestu ajeng rabi. Nggih ngatos-atos. Inggih. Sampun nggih Rama. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mundurmu marang Saraja Binangun muga-muga lebda ing karya lan kelakon benjang Kamulesmana. Nuwun inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pamit Eyang Siwa, Eyang Om Kanjeng Rama dipun sekecaken anggenipun bawa rasa ginem ganda raos kula madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun inggih Rama. Timbalan nggir ngantos kados mekaten. Lelampanipun anak kula pun Lesmana. Menawi saking mandugi kula leres ngendinganipun Kakang Penemban Durna menawi boten dipun turuti sakmangke malah saya ndodra lelampanipun ingkang putra. Yayi. Gane Paduka sampun paring dawuh dinten sakmangke kula ing pinastran supados nglamarat majanipun Nalagaring. Dinten sakmangke kula nyuwun pamit nglaksanaken kewajiban ingkang sampun kula tampi. Prabu Baladewa kula semanggaken borong kasembadan lan botenipun anggenipun anak kula dhaup kalian pun Nalawati kula semanggaken jengandika Prabu. Nggih, kula nyuwun pangestu. Oh Durna. Wonten dawuh, Ger. Kula aturi sampun ngantos negaken dhateng ing wayah. Menawi wonten nakalipun kajenge para Sata Kurawa, menawi wonten akalipun kula pasrahaken dhateng jengandika Bapa ing Sukalima. Oh, kandhang blaguduk suwargi. Nggih. Mboten nangis tak kendha Paduka anak Prabu ing Ngastina. Kula nyuwun pamit, Ger. Nggih ngatos-atos. Sampun kados lari alit Kartomarma wonten timbalan budhana kang padha sibuk tatanan para prajurit tata-tata ngarak pinanganten menyang bali wis maning Nalagaring. Nundi ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Babar pisan bubarna kang padha sibuk jeneng ingsun Dewa Kundur Medaton kawula non para madal pasilan nyuwun tambahi pangestu kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarma. Purna gatining pananggilan Sanata Asakundur kedaton jeluk saking dampar kena kinampit gambaran gading kadheraken sangganing Pelemban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngampil upatraning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa tindak Nyosina Ranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wonten timbalan ing adhawuh Koko Prabu. Nalika semana negara Ndrawati karawuhan Kakang Anoman ing Kendali Sada. Lho niki. Monggo Kakang Anoman nalika semana munjuk atur kalawan panjenengan ingsun yen to dina samengko. Kabar ingkang wis mebar warata jari yen to Panakawan Ngamarta ya kuwi Sinalagaring bakal duwe gawe mantu. Mula pun Kakang tumuli njawil kalawang sira Yayi ndak kanthi metu adoh saka negara Ndrawati. Kewarung Paduka. Sabab ngendikaning Kakang Mayangkara ing Kundalina ing Kendali Sada. Sakjroning entuk pekabaran Kakang Anoman ngimpi ingkang kurang prayoga. Mula Setyaki gandeng pun Kakang kuwi rumangsa tautate nampa pangudanging Nalagaring. Tautate digudang dening abdi ingkang aran Nalagaring. Mula yen to nganti mengko Nalagaring tenan-tenan nggone bakal duwe gawe mantu. Yen nganti pun Kakang ora labu-labet kalawan Nalagaring iki mengko mundhak dadi rasaning piyayi akeh. Lajeng kepareng Paduka. Derekna laku jantranipun Kakang prapta ning bali wis maning Nalagaring Swawika Prabu kula dherekaken Kakang Anoman wonten timbalan sinun. Aja kundur marang Kendali Sada nanging tutuntat endahing nata Ndrawati. Monggo diweji kula dherekaken. Iya Kakang Mayangkara. Rantak-rantak lakuning para Sata Kurawa. Liwat dalan ing Anjaka ning negara Ndrawati wikatine apa? Setyaki ana barat. Aku minglar kewa, kowe nyegat ngiwa, minglar nengen, kowe nyegat nengen. Karepmu piye? Mung bakal takon Setyane Kurawa menyang endi? Iki bakal ana laku ingkang gedhe. Nderekake anakku Lesmana Mandra Kumara. Nggone bakal menyang bali wis maning Sinalagaring ing wigati bakal njaluk anake Nalagaring. Sabab Lesmana wis gandrung-gandrung kapirangu kelawan atmajaning Nalagaring kang aran Nalawati. Yen ngono kena tak pamake bakal ngrusak marang Pagerayu. Lho, ngrusak Pagerayu piye? Kabar sing tak tampa yen to Nalagaring bakal duwe gawe mantu. Tegese wong duwe gawe mantu kuwi mesti ana calon temantening lanang.
Lah kok dadi iki Lesmana diarak marang Bali Wismaning Nalagaring kang mangkono bakal ngrusak bebrayaning atmajaning Nalagaring. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Calon manten lanang ya Lesmana kuwi. Aku ora percaya merga lakon sing wis kelakon pendak-pendak putra ngestina nggayu wong wadon mesti ora bakal kasembadan. Siji ora kelakon, loro sing wadon mesti ora tresna karo putra ngestina. Mula ora usah nduk teruske nggonmu prapteng Bali Wismaning Nalagaring. Ayo semingkir. Ayo bali. Lho. Nundung marang para Satakura, apa babamu? Gelem bali apa ora? Ora gelem bali tak babati gamarmu tak gulungi genderamu Kartomarma. Ora ban suaramu. Menyang endi wayang ngriku Kurawa ketemu karo wong-wonge Pendha mesti sulaya. Ora sandadakku ki gunung ayo bali ora. Aku mbacut kena sirahmu tinggalan kene. Wah, nantang perkara karo Kartomarma. Wani ora sing tawedeni apamu. Ora minggat karo aku tebak dadawune marganing patimu sing ngolina prapteng lalis Kartomarma. Sarwe. Oh, hai. Wah, monster Ayo, aja ganggu gawe Kurawa. Barisan Kurawa ketemu sapa? Maune baris apik-apik kok njur bubrar ora karo-karuan. Kula pinanggih kalian Setyaki. Kula minglar ngiwa, Setyaki nutup ngiwa. Kula minglar nengen, Setyaki nutup nengen. Sajahe Setyaki cubriya kalian lakuning Kurawa. Kula mandheg omong-omongan. Setyaki ndakpo nek Kurawa arep bubrah pagrayu. Sabab Nalagaring bakal duwe gawe mantu kok mantene lanang lagi tekan kene. Mesti arep ngrusak bebrayane anake Nalagaring geger man. Seling surup, nggih seling surup. Terus gelut man. Mungsuhmu Setyaki. Terus kalah. Pengestripun ngaten. Mundur kana. Inggih. Aku ora iso omong bola-bali ta. Iki lakune ngombyong manten ora doting petakilan. Ning Kurawa iki angel didandani anggris muni gleleng. Wis. Sapa-sapa ketemu jak gelut, sapa-sapa ketemu jak gelut. Nyuwun pangapunten, sing lepat sanes kula. Iya, ning mergolemu gleleng kuwi lho. Wong ra urung kalah kok kandhan-kandhanane ngeyel. Surtayu nggih, Man. Kok bleduk tok awake. Banting iwa nengen kalih Anoman. Lho. Sing entekke sapa kok Raoman? Anoman kok Raoman. Anoman nderek lampahi utawi ngetutaken Setyaki. Kula mungsu Anoman mboten ing oman papan. Ha kok mengko kowe. Anoman ki arep munyuk ning digdaya kok, Sur. Nemeng kowe sepira kekuatanmu? Sapa Kurawa sing arep njajal Setyaki karo Anoman? Ngopo kok cengengesan, Man? Metune gleleng ki ora urung ya ming modar. Kurawa iki ora ana sing mangga mulya. Apa kece, Pak? Sak gedagan iki malam ini Dulma Gati nek purun maju pelak melantasi samudayane. Maju. Iso menang karo Setyaki karo Anoman tak tonton kaya ngombe kekuatanmu. Mentas meguru endi kowe le? Seminggaman ngaco, ngaso. Ngaco men aja nganti kena penyakit kula tak belang mang tonton menang sapa? Ya, kaya ngapa tak tontone.
Coban. Dasar kepala nyoto. Raden Durmagati Dasar kepala nyoto. Kowe sing ngoblak-ablik kula Nyuk. inggih. Kowe aja gleleng aja gembilo cilahmu kowe. Kowe aja ngalake Kaltomalmu aja ngalake Cultayu ning sapa sing maju ning pabaladan bengi iki? Raden Durmagati, Aku Cenopati ning Kulawa. Kowe njaluk modal cala piye? Modal sek apa sentik-sentik? Apa modal kanthi lolo sing tok lacake nganti sundul tekan bun-bun? sing dadi nyatane. Ngino kalau aku. Rasa kokean cangkem. Wong gelut ki apa pelune kokean ngomong nek ora melantasi percuma. Oh, model. Kowe kapokmu kapan iki mentas megulu anyar iki. Ya, kemaju legane ati. Wah. Kok nganggo kaya ngono balang? Waduh. Aku paling wegah nek ngono ku. Kaya ulah kajen lacane aku ki menungso mung dipameli. Ayo sing apik omong sing apik nganggo cara menungso ora cara munyuk. Oke. Iki ulah ngece lho iki jan aku muni oke tenan lho. Engko dikilo ngece. Modal. Wih, dan angel tenan. Kaya ora ngerti kelemane munyuk-munyuk kalau kilik wedi. Ayo. Kowe kalau aku padha-padha mbiyen sak lombongan. Kowe munyuke aku kilike. Dadi ledek munyuk. Ning saiki dadi musuh kowe apa aku sing tekaning Pati Cenggana. Lagi iki lho ana satriya kok dapukane asu. Asu ndasmu. Kowe malah yo. Wah, aja dolanan sak pene dhewe. Ayo aku apa kok sing tekaning Pati? Lakon tinjung akhirat nyawamu e. Kowe iki pangeran mati kok maju perang nggawa kirik barang iki ngapa ta? Cangkem kula ya, Man. Hah? Cangkem kula sing muni. Lho, kok kaya persis. Malah apik kowe lho dur mbangani pirike. Jengkul sampean mlocot. Nglekoso le gelut madunekke kilik ora. Kalah. Kawon Wong suwe Anoman. Anoman munyuk kowe menungso kalah karo munyuk nek aku isin. Kula kok biasa. Ora isin. Lah, isin nggo melem ilang. Kok cantik mawon. Nek nganti mlebu koran Durmagati Kadang Nata kalah karo Anoman satu kewan wujud munyuk. Ora masalah. Ora masalah. Mlebu koran mbok men kondang. Kondang kok kalah. Weh, nek rak mlebu koran. Mane sampean tahu pun mlebu koran? Ora tahu paling nggo bungkus kacang.
Wong elek kok mlebu kolan. Sapa sing arep maju? Nah, iki. Cit, Nun, maju apa? nun, Maju apa piye? ngomong suwe to, Man. Mungsuhe Anoman. Patenono nek pancen kowe wani. Aron. Karo Sencaki. Ngomong suwe. Sencaki. Kula semika kula ajal, Man. Lho. Kok cepet banget? Kula niku nek temandang ceket-ceket. Oh. Sencaki mati. Lho, kapan, Man? Lho. Aku takon karo kowe Sencaki mati. Lho, kapan kok orang layati? Lho kowe mau ki rono ngopo? Kuwo, lah semen dawuhe Sencaki patenono. aduh, salah tampa, Man. Citraksi mrono ana kuwaci entekno. Sencaki ya nyok. Kok kewaci anggemu Sencaki patenono. Wah, salah tampa, Man. Minta maaf. Kuwaci sak angkringan kula entek kabeh. Sing bayar sapa? Ambo kok. Kok kula ditagih sing dodol ya ora semawur wong kula entuk dawuh saka sampean. Dadi jebule kon mateni Sencaki to? Heeh. Mbok mudar nek wani. Susah. Kurawa pirang-pirang kok blas ora ana sing modhok. Ora ana sing iso ngalahke Sencaki karo Anoman. Golek dalan nyangkal pucung aja methuke ora. Wonten timbalan. Geger bleduk mangampak-ampak. Lambaipun para sata Kurawa mesti dadi bentak sirah. Ih, kasinggihan mekaten. Kok ora leren-leren nggonmu sengit karo para sata Kurawa? Wiwit rumiyin ngantos sak menika kula menika mboten demen kan para sata Kurawa. Nadyan panjangkanipun menika sae ning nek ketemu Kurawa niku nek ora ngobrak-abrik barisaning Kurawa rasane kurang. Mbokne ora wonten dawuh napa Mas? Mumpung iki ana wektu sing mirunggan iso sak pejagong. Mergo aku nek esuk iki mesti wis tindak kantor pos. Nggih. Monggo aku nek rawuh ki sore. Dadi nek ketemu karo kowe iki arang-arang, monggo kowe lemu nyinden ya larise ora jamak. Nggih. Ha iki mumpung ana wektu prei ngene iki iso sak pejagong iki janjane aku arep takon karo kowe, aku ki arep kepengin ndudah gegembolaning atimu. Ning tak jaluk kowe sing jujur, Aja nganti kowe ngapusi karo wong lanang, merga wong wedok sing gelem ngapusi karo wong lanang kuwi hukume bakal disiksa dening neraka. Nggih. Ki Lurah kula namung nderek pandangon paduka. Anake dhewe Sinalawati kuwi wis gedhe. Wis carane kembang kuwi wis mekar. Mula ora aneh nek akeh tawon sing padha kepengin ngisep sarining kembang utawa ngisep sarining puspita. Mbuh tawon saka ngendi? Aku ora ngerti ning embane kaya ngono kuwi sing jeneng duwe anak wedok ki nek wis remagang dewasa kuwi pancen yo angel tenan ling ngrangkani karo bocah wedok kuwi angel tenan. Mula kudu ngati-ati ngolatake karo cah wedok. Sama-sama anak-anak dhewe iki pamit belajar kelompok ya diulatke tenan. Nek perlu ning omahe kopo kancane sapa wae dinguk. Kala mangsa wong tuwa iki nginguk sinau tenan apa ora merga tanggane dhewe kae akeh sing aku belajar ke kelompok mulai-mulai meteng ku ya pirang-pirang. Nggih. Mula kudu digatekke. Nggih Ki Lurah, napa sing panjenengan dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat bener. Nah. Pirang-pirang dina iki aku kok kaya piye ya rasane iki atiku ki janggel. Kersanipun menapa? Kuwi lho apa bingung, aneh. Delok karo kahanane anakmu wedok. Kersanipun pripun? Bocah kok anggere kowe ora ana ning omah kok ora gelem metu saka omah utawa sekolah kamar. Metune nek wis kowe
neng omah. Monggo anggere pendak-pendak tak jak jagongan ki mesti aling-aling karo awakmu. Lilingguh ora wani cedhak karo bapak. Gek tak sawang-sawang kuwi raine kok pucet. Ora dipupuri wae kaya wis putih banget kae raine si Nalawati. Luwe-luwe ya yem tak andani. Pirang-pirang dina iki aku krungu kluruking jago mongko durung wanci bar jam 12 bengi. Mongko ujaring para sepuh ila-ila padha ngandhakake nek ana kluruk jago sadurunge bar jam 12 ki jarene eneng wong meteng. Ya muga-muga aja merga upama nganti kateman karo anakmu Sinalawati kaya ngapa wong tuwa nggone wirang. Wong tuwa ning gula wentas sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil entek-entekane mung diletoki tletong karo anakmu wedok merga pokal gawene sing ora bener. Nggih, Ki Lurah, nggih. Lah saiki tak takoni. Bocah kuwi masuk angin apa bocah kuwi lagi lara? Apa bocah kuwi kena ngapa? Kuwi kowe matura karo Kakang Mas Pangeran Nalagareng. Nggih. Wis. Tak wenehi kalodhangan mumpung iki ana wektu semirunggan iso dienggo ngaso nang omah, kowe matura karo aku. Menawi kula matur kaliyan Ki Lurah Nalagareng. Kula niku ajre. Lho ngapa kok dadak mewek barang iki ngapa? Kok dadak nangis barang ki ngapa? Menika Ki Lurah ingkang kula antu-antu pandangonipun Ki Lurah Nalagareng ngrembak perkawis babagan putra panjenengan. Inggih menika pun Nalawati. Ora ngedeg-degi pikire wong lanang lho. Ora nganggo nangis-nangis ngono kuwi barang. Malah kemrungsung pikir aku. Ana apa kok dadak nangis barang ki apa? Anu Ki Lurah. Nak wonten paring dawuh biyo. Mbok kowe matur dhewe to, Nak. Mbokmu ora aku agang matur karo bapakmu merga bapakmu ki wacake kaya Prabu Baladewa. Galake ra jamak-jamak, senengane getaki simbok. Engko nek jantunge simbok kumat. Sapa sing arep ngrukti karo simbok, Nak? Ora jane iki ngapa ta kowe iki? Nangis-nangis barang iki ngapa? Kok aleman? Nangis. Teruske. Ora suwe-suwe mangan selop. Lha kuwi urung matur wis kon mangan selop. Kowe omong dhewe ya Nalawati aku wis ora iso matur karo bapakmu nek wis kaya ngono kuwi Nalawati. Nalawati. Wonten dawuh Bapa. Maju kene. Nggih. Matur. Mbokmu ora kuat matur. Matur ana apa? Apa kowe ndek utang akeh apa kowe kepiye? Apa kowe diladaki kancamu? Apa kowe diece karo kancamu? Kok nganti simbokmu nangis kaya ngono kuwi? Matura karo bapakmu. Kan maju. Nalawati. Wonten dawuh. Maju. Maju to Pak Seret. Wah, senengane ganggu karo pikirane wong tuwa iki aku ora seneng e. Maju kae wis. Ayo toh dijumbuhke karo nek njaluk dit dienggo rebonding barang ana kae. Nek njaluk dit ngoso-oso nek kono matur karo wong tuwa kok ora gek cekat-cekat. Ayo kae. Maju. Maju apa tak? Joke. Gawe maju. Nalawati maju bapakmu raine wis abang kaya ngono kae engko ndak malah ayan cethekmu kuwi. Ujung rai abang kok ayan senengane. Maju kene, Nok, Cah Baguk, Cahayu. Ya wis. Kowe matur karo bapak kowe lara, nek lara ayo tak presakke none Mas Mantri. Soale mantri desa kene iki nek mriksa tlatene ra jamak-jamak. Masuk angin le mriksa tekan ndi-ndi. Nah, ngetak presake aja kuwatir. Ning nek kowe ora lara, sebabe apa kok kowe kaya wong lara? Pasuryanmu kok dadi kaya ngono kuwi jane eneng apa to Nalawati, Nduk, Cahayu. Aja ngrusak atine wong tuwa ya, Nger. Kowe anak-anakku siji-sijine kuwi iso njunjung dhuwur mendem karo atine wong tuwa ya. Kula tak matur kalih Bapak. Heeh, arep
apa? Matur apa? Njaluk mie apa? Apa njaluk apa? Anu, apa jenenge iki? Farimo. Wong ora iso ngarani kok Farimo. Ya njaluk jeneng bapak ki ora njaluk anak ki kepradah kok. Tak dolke sawah, aja kuwatir. Ora usah isin dicek kancamu nunggang galengan, ora usah kuwatir. Yang penting bapakmu sembodo nuruti karo kowe. Inggih. Rama bapak. Kula tak matur. Matura. Tahu kok ya ayu tenan kok ya. Mula ngarepan omah ki recek. Tunggu liwat nom-noman anggere liwat klinting klincang klinting. Kowe ngarep weruh kowe mepeni kowe do bingung. Inggih, ngatasipun anakipun ki Lurah Gareng kok nuwun sewu saged kados mekaten. Weh sombong. Umo kowe, Aja kaya ngono. Matura. Kula tak matur kalih bapak ning bapak ampun duka. Ora. Ngapa nesu aku? Nek pancen tembungmu iki tembung apik-apik, bapak ki ngenggoni ana tetembungan bapak pola anak kepradah. Wale, iya Ding. Anak pola bapak kepradah. Nek kowe duwe penjaluk, njaluk apa? Njaluk sekolah meneh? S2. Aja pilek. Bapak ki S1 wis sentrap-sentrup semene rong rampung-rampung kok. Nggih. Kula tak matur kalih bapak ning bapak ampun duka. Ora, bocah iki lho. Kowe gecek-gecek. Nyuwun pangapunten. Pak. Apa? Kok kaya sinetron to malahan? Pak. Mbok gecek-geceket. Kula tak matur. Kula niki ngandhek. Apa? Ayo nang dalan, nek ngendeg bis ki nang dalan. Nang omah kok ngendeg bis ki piye ora? Ya ora ana sing mandeg bise kok ya. Nyuwun pangapunten, Bapak, nyuwun pangapunten. Kula niku ngandhek. Anda piye maksude sing cetha? Kula niki bobot. Ayo ditimbang. Bobote pira? Piye kula bingung ngarep matur, Mas. Anak sampeyan niku meteng. Ara wis tak tukoke bolam to. Tak mingkari masang to. Oh alah, wong kok pekoke kaya ngono. Pokok dengkulmu mlocot kuwi ora. Lah kene mireng, anak sampeyan niku meteng bobot. Meteng bobot hamil. Maksude mula kowe iki tak ajar lho Yem. Kowe iki wis tuwa kok meteng neh iki piye? Sanes kula pun monopos. Pun mboten isa. Sing meteng niku anak sampeyan. Maksude Nalawati niku meteng bobot bayi. Nggih. Apa to kula niku ora gelem matur niku merga sampeyan mesti kaya ngoten niku Ajar, Mas Ajar. Mas ampun ngoten Sajar, Mas. Aduh, bapakmu ambegane kaya ngene iki apike dipateni sisan. Mas, ungu Mas Gareng, ampun kaya ngoten. Yem, kowe sing goblok. Kowe ora iso ngomong karo anakmu. Iki aku isen nek nganti krungu wong tangga teparo anake Gareng meteng di luar nikah. Nalawati. Kowe cilik tak gedheke bareng. Kowe gedhe kok malah dintopu wong. Piye kanane kaya ngene iki piye?
Monggo kaya ngono kuwi ora iso diilangi, ora iso saya cilik ning saya gedhe. Mengko nek nganti saya gedhe. Terus do dirasani anake gareng sing wedok kae meteng. Isin tenan aku. Ning nyatane nggih pun kelakon, lelakon niku adile dudu dilakoni mboten sadi tinggal nangis kaya ngoten. Dolowati. Kowe piye to, Nom? Mula wis tak omongke aja sok nganti saba ning gubuk asmara. Mergo nek nganti kowe kepilut janji mengko nek nganti lali janjine. Uripmu kaya diblonyo kembang rawe. Mergo kowe kuwalat karo podang kuning. Nek nganti kowe kuwalat karo podang kuning nek wis kelakon kaya ngene terus dadine lagu rewel. Ngene salah ngono salah. Gek kowe sesideman karo sapa Nalawati lah kok dadi kowe mesti kaya Bapak. Gundulmu kuwi kok meteng ro bapak piye? Nalawati niku manggil sampean. Ngundang sampean bapak kok dikira meteng karo bapak. Nek ya nek upama tak tinggal nangis ya ora ana rampunge ya. Areng apa tangisi setahun ya ora bakal rampung. Saiki ngene. Kowe jujur. Kahanan kaya ngene iki adile nek ora ditempokke karo sing tumindak ora bakal rampung perkarane. Nek pancen ana wong lanang sing tumindak karo kowe terus ora gelem tanggung jawab, jodoke lawange. Lho tak pacul ndase apa piye? Bapak. Piye? Sapa? Sapa sing tumindak? Sapa? Apa kawula kene? Kawula kembang sore kene? Apa kancamu wiyaga? Ha. Mergo do ganas-ganas. Ketoke tlecam. Ning medeni pokal gawene. Sapa? Oh, tak matur ning bapak ampun kaget. Ya, wis matur. Sapa? Kancamu sekolah? Mboten. Lah sapa? Kowe dijenusek apa piye? Mboten. Wong pira? Bapak lho. Nggih namung tiyang setunggal. Sapa? Wong siji sapa? Nek kula matur bapak mboten duka. Ora malah bocah iki arep tak gorene tak kon tanggung jawab. Ngono lho, penak ngono lho. Ingkang tumindak menika anakipun Pak Lek Petro. Petro? Sanes. Engko gek kowe meng dolanan nirunge Petro. Mboten sanes Pak Lek Petro ning anake Pak Lek Petro. Lho. Anake Petro. Kasinggihan mekaten. Apa sih? Longkeng. Adi Lengkung Kesuma. Wah! Yem buyer. Yem. Aku buyer. Petro. Maput meneh. Wong nek darah rendah ya kaya ngene iki, titik-titik pet-petan. Mas, wungu. Nek nangekke iki ora nggon meteng. Mas, wungu. Nah, tangi aku. Aneh-aneh wae senengane ora. Nek wong liya wae karuane nggonku ngurus. Kok dadi iki piye to, Nak? Nen dilemu dolan. Wis dolan ubyang-ubyung karo anake Petruk kae. Nanti
Nanti le mutu minta. Mulane sono nek dijak sesire anake Petruk malam Jumat Kliwon ki aja menyang. Terus anake Petruk tanggung jawab ora? Sepriki mboten mriki. Ha iya, kena wis entuk-entukan kok. Sing ora tekan kene ya. Mesti mengklecam-klecem nang omah. Petruk! Petruk! Kancong bolong anakmu tumindak kaya ngene ora iso ngajar anakmu. Lereh getih. Walik. Getih lereh. Getih lereh antara sedulur tak lakoni tenan. Petruk, aku ora iso mulang karo bocah Andra. Kowe iki iso kiraine wong tuwa ora bakal ilang kawase urip terus. Anakku wedok dicecamah karo anakmu lanang Petruk. Ora iso ngandani anakmu, pecel dadekke 40. Kowe iki lara apa to, Lung? Wong lara kok awake seger. Monggo umume wong lara iki ora doyan mangan kok kowe le mangan malah saiki sedina ping 5. Monggo ngarani esuk kudu nganggo jangan krecek. Engko tengah awan sithik ndadak disediake lotek. Engko lingsir jam 12 medhun kon ukoke tungseng ndas. Mengko bengi njaluk nganggo sing seger-seger soto utawa bakso. Lah aku ki suwe-suwe tekor nelemu lara kaya ngono kuwi. Monggo ora tau gelem ngomong ming nutuki meja, nek njaluk ngombe nutuk meja, njaluk mangan nutuk meja. Lah. Apa? Minta minum Kang Togok. Minta minum. Apa? Soda gembira Kang Togok. Aku jenenge ora lara nek kowe iki mbeborosi kowe. Ngombe kok soda gembira. Njaluk Kang Togok. Nek ora aku mati Kang Togok, aku mati. Yo tak goleke. Wah jan wis. No. Wis gek dombe. Matur nuwun ya Kang Togok. Wis gek njaluk apa meneh? Mangsaku kok aneh-aneh panjaluke. Kang Togok. Ngopo? Aku tak omong karo kowe ya Kang Togok. Heeh. Ning nek omong-omongan ku aja nglekar. Omong-omongan ki sing sopan, sing tenguk. Aku men ngerti kowe duwe karep apa. Aku jane iki mung duwe pepinginan kok Kang Togok ning kok kayane ora klakon. Mongko nek ora klakon leh kulara iki arep tak rasak-rasakke tenan men babar pisan tekaning pati. Sangkeme. Wong ki aja sok ngrasani mati. Mati urip iki gumantung karo panguwasane sing gawe jagat. Nek kowe nglalu kuwi nyawamu ora tinampa dening sing gawe urip, swarga ditutup, neraka ditutup. Kowe esuk maning ramyang turut jagat manggon ning kayu watu, manggon ning kretek lan sak piturute wekasan papane dadi angker. Mergo kenggonan sukma sangsaran. Ora jane pengen apa? Aku pengen happy wedding. Apa? Aku pengen rabi Kang Togok. Lung. Mbuh aleman. Wis 65 kok arep rabi. Sing jeneng wong rabi iki ora digawa umur kok. Aku pengen rabi kok. Ora dono. Kuwi mendem apa lho? Ora rabi ku rabi karo sapa? Aku duwe incengan putri lho, Gok. Putri sapa? Putri tidur apa? Ora Kang Togok. Lah sapa? Aku duwe incengan ya kuwi jenenge Nalawati Kang Togok. Nalawati anake sapa? Ora apa sira apa kowe.
Kula ngapur Rama. Nolowati iki anake Gareng Kang Togok. Aku lara iki gagas uripku pengen dhaup karo Nolowati, Kang. Nek Kang Togok ora mituruti penjaluk aku tak mangkat dhewe. Tak jaluke Nolowati nek ana muringe Panakawan patiku tak ikhlaske ora apa-apa Kang Togok. Lung sabar lung. Aja nekat. Sadar. Nolowati iki padha karo urak putumu dhewe to. Aku kok dadi nekat. Oh putune dhewe kok diarah-arah. Ora putu ora simbah Kang Togok, pokoke aku pengen dhaup karo Nolowati. Aku terna mrana ya Kang Togok. Sik wah jan wis. Wah aneh-aneh wae penjaluke mbilung kowe gundule atos. Njaluk rabi karo Nolowati. Pokoke nek kowe ora minangkani penjalukku pisah le seduluran. Ora ana Togok, ora ana mbilung urip dhewe-dhewe. Yo. Tak pinangkani ning Lemrana aja wujud mbilung. Mengko nek kunangan anak-anake Semar kowe karo aku malah kewirangan. Wujud apa Kang Togok? Tak suwunke karo dewa, men kowe ora wujud kaya ngono ya Lung. Wis pokoke manut karo aku. Mengko gek mrana cah loro nyoba nglamar karo anake Nalagareng. Iya Kang Togok. Oh, wah jan wi. Wah, nek wujud ngene iki wangun. Aku wujud apa Kang Togok? Oh, suarane ora kaya ngono kuwi. Kowe iki tak dandani wujud ratu gagah pideksa gudhek wok simbar jojo. Jenengku sapa Kang Togok? Kowe nganggo jenenga Prabu Cakratujaya. Kang Togok. Nglamar karo anake Nalawati. Iya Kang Togok. Suarane sing gedhe. Jagat Dewa Bathara. Wah, semono kuwi. Lah terus Kang Togok wujud apa? Aku tak wujud dadi patihmu wae men ketok nek kowe iki wong sugih men Nalawati gelem tok dhaup. Ngono aku wis salin wujud kowe karo aku mrana bareng nglamar Nalawati. Yo, Kang Togok ayo tak bakal tak derekake. Kowe sing dawuh sinuwun. Ora lega rasane atiku yen to durung dhaup karo Dewi Nalawati. Menawi kula mekaten suwawi kula dherekaken prapta wonten bali wismanipun Nalagaring dipun lamar ingkang atmajanipun Nalagaring menika pun Nalawati. Ayo tutno laku jantraku teh. Monggo kula. Napa Landara? Nggih, Gus. Kakang Semar. Praptaku ning Karang Kadempel. Ingkang sayekti ndherekake jengkaring Kanjeng Kaka Prabu. Pripun enten apa? Kabar sing wis ditampa dening para Pandhawa. Yen to anakmu Nalagaring bakal duwe gawe mantu, Kakang. Weh, setan. Arep gawe mantu kok ora atur-atur karo wong tuwa. Bagong, Pripun, Pak? kakangmu Gareng arep duwe gawe mantu. Wes, asik mangan gratis. Kowe wong kok pambadhokane wae ora. Ora kaya ngono kuwi. Sing wigati kowe karo aku kudu bantu karo kakangmu. Nggih, ane ya Gareng ya blas ora ngabari kok. Petruk ya ngopo ki ya ora ngabari. Nek pancen iku nyata mestine kula wis diaturi kalih Nalagaring. Wong nyatane kula durung nampa kabar apa-apa kok, Ndara. Mengko gek ming kandheng wonten ing pekabaran. Apa ora luwih becik dinyatakake ana ing papan bali wismaning anakmu Nalagaring, Kakang Semar. Anindita bocah mursid bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheng ning pangucap nang kababaro dadi pakarti ya no enungir. Inggih. Kanjeng Rama kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya, tak tampa gawe gedhening atiku. Kenging menapa Rama mboten kempal kalian Pak Dina Nalagaring kalian Pak Lik Bagong netepi kewajiban inggih menika nindakaken gara-gara. Iya kaya aku kowe ya nurun lehmu glece iki nurun. Wong gara-gara kok gara-gara iki cara ngendi? Inggih. Males aku lagian. Kenging menapa? Ngene iki lho.
Kadang kala wong ora gelem nyambut gawe iki mergo rasa susah. Ning kadang kala wong ora gelem nyambut gawe netepi kewajiban iki mergo saka bombong pikire. Lah, pikirku kali iki lagi seneng. Aku lagi bungah. Mergane aku nyawang karo kowe wis ndungkap dewasa, mongko wekel nggonmu nyambut gawe ganteni gaweane bapak. Nek bapak tangine ora iso esuk, kowe ya mikul garu luku, kowe giring kebo sapi. Mongko kowe iki kondang ning Karang Tumaritis kene kowe kondang nek dadi cah bagus. Bocah nom baguse ora ana sing ngungkuli karo anakku Lengkung, kejaba mung anake Petruk. Ning ewadene kowe ora isin mikul garu lukune, ngiring kebo karo sapi, kowe ngluku sawah nggarap Tegal. Lah iki lho, Kang. Sing jeneng ngendikane para sepuh ngandikake swarganing wong tuwa kuwi ora kok perkara anak iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa saben dina ora. Arep anak iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa, nek pokal gawene anak ki merusal bedugal, ora ngerti tata krama ki wong tuwa kaya diloropoke ning neraka jahanam. Ning nek anak kuwi tansah ngabekti karo wong tuwa, ngerti karo tata krama, tur ya unggah-ungguhe ketok ana ing pesrawungan. Wah, kuwi arep kowe iki urung iso munjung apa-apa karo wong tuwa, ning wong tuwa embane kaya wis manjing ana ing kasuwargan, ya ngono kuwi sing disebut anak anungane ndita iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Menapa ing kula tindakaken menika awit saking panggulawentahing Kanjeng Rama Petruk ingkang tansah tutur-tutur dhateng pun Lengkung Kesuma. Heeh. Aku seneng. Kok ngono kuwi terusno. Ora usah melu kanca kancamu, ora usah melu rombonganmu, ora usah melu kanca-kanca sakbarakanmu sing kerut larut ninggal marang budaya, malah nengenake budaya manca. Lah kuwi ora apik. Inggih. Wis ora usah melu sing werna-werna, pokoke nang omah kuwi wong dasare kowe iki anakku siji-sijine. Sawah jembare semono kae, sesuk bakale ya nggonamu. Kidul omah sawah sing dawane nganti meh 500 meter, panjang 500 meter, lebar 50 cm kae. Kaya calon nggonamu. Inggih ingkang pundi? Galengan kae. Mekaten Kanjeng Rama. Dadi ora usah dadak mrono-mrono, wis pokoke kowe dadi bocah sing bakal entuk warisane bapak. Kabeh omah iki ya dadi tekamu, mula gula wentran. Ngono, resik ana, open ana. Aja dumeh kowe seneng entuk warisan akeh terus engko tok entekke tok dol. Wah, kuwi wong tuwa kaya diiris-iris atine. Nggih, Kanjeng Rama. Ngono wae welinge bapak. Bapak tak netepi kewajiban, aku tak sowane negara Ngamarta. Mergo iki wis wancine lalu utawa wis bablas wancine, iki nek aku ora nusul bapak Semar negara Ngamarta, ya mbahmu Badranaya, engko ndak malah nampa dukane bapak aku. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kincanging risang mawe gandrung. Dereng ngantos paripurna samimbal wacana. Kasar wingkeng bengok-bengok saing katebian nengke kelurahan Nalagareng. Petro, kowe iki menungsa apa iblis? Nyono ora njimpe. Jebul ketoke sedulur ning kowe mentolong ora-ora karo raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip kowe nyong-manyong. Sik Kang, sik. Kakang neng ngopo? Kang Gareng ngopo kok teko-teko nangis apa diganggu wong ning dalan, diladaki wong ning dalan. Ladaki gundulmu amoh kuwi ora. Ora rembugan karo kowe. Ora kowe kok nesu iki apa? Iki nek tak omongke piye ya, Tra? Kene mapano tak bendho ndasmu kene. Lurung arep dibendho sira iki aku salah apa? Aku luput apa? Luputmu tak kendhet tak impet. Luputmu tak gendong. Aku ngopo? Aku ngopo? Kowe mesti sing ngajak-ajaki. Kowe biyen ndek bojo ya meteng sik. Ayo ngaku wae. Ora sik iki hubungane apa? Ora ana hubungan dinas perhubungan. Sik kae. Anakku, Tru. Anakku. Anakmu ngopo? Nolowati kae apa? Anakku, Tru. Anakmu ngopo? Anakku wetenge blendruk. Wetenge blendruk kena apa? Busung apa? Busung cengelmu.
Aku kuat makani kok busung. Lah ngopo? Mateng. Lho, Kang. Anakmu meteng, anakku meteng. Kang, kowe iki wong tuwa ora waton clekap-clekop ngomong iso mulang karo anak. Arep ana lawati kae ponakanku kaya anakmu ning kae iki dulurku, kowe iki kakangku. Nek nganti kakangku wirang aku ya wirang. Keplak sirahmu dal. Oh, sik ta iki kok malah kowe sing nesu ta? Piye ta iki? Lho kok aku kok nesu kok diseneni piye? Mergane, Truk, mergane. Mergane ngopo? Mergane sing ngetengi kuwi ya. Sapa sing ngetengi? Wak golekane. Sapa wani ngetengi anake kakangku? Aja takon tok ajar nganti tele-tele. Tenan? Heeh. Tak ajar tenan? Heeh. Yakin lho iki? Iya. Kae menungsane begok-gok ning mburimu kuwi. Sapa? Anakmu. Lengkong kesuma. Mbok yo dikandani to, Tru, apa ora ana wong wedok liya kok nyikat mbakyune dhewe. Dikandani anakku sing ngetengi anakmu. Lah dalah ku arepe. Wonten dawuh. Rene. Wonten menapa Rama? Kowe tak takoni jujur. Inggih. Kowe tak takoni jujur. Inggih. Kowe ngetengi mbakyumu. Mboten Rama, kula mboten nate dolanan listrik. Wah bocah iki pancen bakat sesuk nek bapak nek bapak wis lengser li dadi ponokawan, kowe dadi ponokawan ya lucu lho kowe. Rama menika kok ngaten. Tegese ngetengi kowe iki gawe meteng mbakyumu. Le gawe pripun? Ngono wong seneng-senengane iso ndelok HP kok. Le gawe pripun? Ayo di ngono. Mboten Rama, mboten piye? Kula mboten tumindak menapa-menapa. Kumbi, selak. Ya wis entuk penake kok. Wah, lengkong menungso ora tatanan. Bagusmu bagus, Kong. Ning wah. Tekonmu sak ngisoring dlamakan. Isen aku Tru, anakmu tumindak kaya ngono. Kowe tak takoni pisan kas jujur. Kula mboten tumindak. Estu kabedhau dodo kula kapendheta manah kula mboten tumindak Kanjeng Rama. Minggat. Rama, minggat. Aku ora sudi ndek anak kaya kowe. Di anak lanang nek njlomprongke wong tuwa ning juranging kasangsaran. Ben, minggat ya ben. Waduh. Lah anakku sing tanggung jawab sapa? Kowe iki piye ta, Tru? Aku sengit karo anak. Aku iki atur kon minggat ki piye? Aduh cilaka iki. Wis ben lunga ya wis ben. Ning tenan to anakmu meteng tenan. Meteng yakin wong blendok kok. Engko mbok diprisakke sik ngono menawa lara apa piye? Ora meteng kok. Aku wis tiwas nundung anakku nek nganti anakmu ora meteng engko kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Pacul-paculan karo kowe wani aku. Oke. Apa dikira aku ki ngapusi? Ayo, nek ora percaya tiliki. Ning omahku nek anakku meteng kowe piye tanggung jawabmu? Dileki sik. Yo. Babar pisan. Lah kok jebul keteman lelakon sing kaya mengkene lengkung. Wis diati-ati nggone mlaku utawa nggone mlaku paribasan tak jinjit-jinjitake. Ewadene lah kok isih keteman lelakon sing kaya mengkene. Aku nyandung nyrimpet lelakon ingkang bebangeri marang asmaning wong tuaku. Tinimbang lengkung mung dadi wiranging wong tuwa. Dewa kula nyuwun dalaning pati iki mawon sampun boten pantes kula gesang wonten ing alam padang Jawata. Sang Warudaya mak pong bu bolong kali codhe sapa sing gawe. Aja kaya ngono ya, Nger. Kita yen golek dalaning pati, kita tegese pati nista. Mong mati nista kuwi sukmane ora tinapa dening panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Sing jeneng titah tumitah Ngadapada kuwi mesti entuk pacoban ya mung kari titah mau iso nampa pacoban apa ora. Titah ingkang ketrima uripe ingkang bisa nampa pacoban kanthi ikhlas lan kanthi sabar. Nanging yang titah mau ora bisa nampa pacoban mau kanthi ikhlas lan sabar. Jroning ati tansah gresula tegese titah mau dudu titah ingkang katarima uripe. Mekaten pukulun ya. Kita ulun jarwani ya, Lengkung.
Sejatine kita kuwi pancen ora tumindak karo Mbak Yu kita Nalawati. Ning ngerti ya, pancen Nalawati ingkang ulun perbeki. Nalawati ulun sebda kaya dene wong Gerbini nanging sejatine Nalawati ora Gerbini. Sebab Nalawati kuwi pinesti dadi jodho kita mula ewuh kaya Sang Hyang Jagat Giripati anggenipun anggone bakal njodhake kita lawan si Nalawati. Mula dawuh kalian panjenengan ulun supaya kita api-api utawa Nalawati etok-etok meteng supaya iso dadi srana gathuk kita kelawan si Nalawati. Pukulun mekaten. Iya. Nah ngaten menapa sampun pinesti jodho dawuh kula menika Kakang Mbok Nalawati. Kuwi wis tinulis ana ing kodrat lan pesthi ingkang ditata dening para Jawata. Lajeng kula kedah kados pundi? Ya kita ning omahe Gareng. Sadurunge wong atua kita nala Gareng karo Petruk tekan omahe nala Gareng. Kita kudu wis tekan kono, kudu wis runtung-runtung, renteng-renteng karo si Nalawati. Menawi Kanjeng Rama duka, ulun jampangi laku kita les-lesong. Engkung sing tekan ana ing bali wis mane wong tuaku Kakang Mbok. Menapa leres paduka Kakang Mbok pinanggihan lan wangbi kula Narada. Tumuli paduka dipun cipta kados dene wujuding tiyang Gerbini. Iya pancen mengkono. Ing mekaten kula ginampi dawuh timbalanipun Iwang Pikula Narada. Bilih kula kinen sowan Kakang Mbok samangke Iwang Pikula Narada ingkang badhe anjampang itu ingkang badhe paring dawuh kaliyan tiyang sepuh kula lan tiyang sepuhipun Kakang Mbok. Lan ngendikanipun Kakang utawi Iwang Pikula Narada bilih Kakang Mbok Nalawati menika dados jodho dhawuhipun ingkang rayipun lengkung. Mung rasamu kepiye Dimas? Kula namung kantun nderek dawuhing Jawata. Sakmangke kula badhe nyuwun priksa raosipun Kakang Mbok kados pundi. Jer kudu kaya ngene lelakon ingkang kudu dilakoni. Turya dasare ora ketang sithik-sithik wis ana bribik-bribik rasa tresnaku marang kowe Dimas. Mula siadi matura rasamu piye? Kula ki mboten benten kaliyan Kakang Mbok. Mboten ketang sekedhik raos tresna menika sampun wonten. Mugi-mugi sakmangke menawi sampun gathuk tuwin matuk manahipun saya angrembaka saya kathah tuwin saya ageng tresna kula lan paduka Kakang Mbok. Ademit kuwi ditundung karo bapakne minggat kok nyilingker pager. Lah kok wis iki jejer iki piye ta iki Tra? Kung wonten dawuh. Kowe iki maksudmu piye? Kowe tumindak elek kaya ngono kok malah kowe tak kon minggat kok malah mlayu ning omahe Pak Demo. Kowe njajari Mbak Yumu iki karepmu piye? Karepmu piye aku tak takon. Karepmu piye apa ora isin? Hah? Iki nek iki jenenge pek lur. Apa kuwi? Ngepek sedulur. Ora kok ngepek nggo ngepek tangga ning pek lur, ngepek sedulur. Monggo nek sedulur karo sedulur iki ora apik iki ora apik, Kong, ora apik. Ah, nala Gareng Petruk aja kaya ngono. Resik kita aja senengen karo atmaja kita. Kita aja ngunek-unekke karo si Nalawati aja karo lengkung. Bocah loro iki ora luput. Lho kok mboten luput Bu Kulun? Lho kok mboten luput Bu Kulun? Ngene ya. Nalawati iki pancen dadi jodho dhawuhing lengkung ya mung Iwang Pikula Jagat Giripati kabingung nggone bakal njodhokake awit kita kuwi sedulur. Tumuli utusan karo panjenengan ulun didhawuhi supaya nyipta atmajane Nala Gareng Sil Nalawati kaya dene wong meteng supaya ngaku yen to ingkang ngetengi lengkung ning jane iki rak ulun ingkang dadi sutradara. Sutradara maksud. Iya ulun ingkang gawe lelakon iki panjenengan ulun sutradara. Dewa ya aneh-aneh ya rek kaya iki dewa aneh kaya iki. Mula kita aja ndukani karo atmaja kita, aja nduk sengeni. Iki pancen wis dadi jodho dhawuhe. Engko ulun ingkang bakal njabut apa ingkang dadi ulun cipta marang si Nalawati. Nalawati ya tetep perawan kaya adat sabene. Aduh, tiwas nggawa bendho barang. Waduh, bendho kemana endi ya, Tru? Ya mbah aku ora ngerti kok ya waduk makelangan bendho barang. Wis ngono ya.
Bocah loro iki jodhokna ya, Nala Gareng karo Petruk. Aja mbok pisahake, ya iki mergo wis dadi jodoh dhaupe. Nggih, ngestaken dhaup. Nggih, ngestaken dhaup pukulun Pak, mboten mangan mboten nggih. Wektu gamelan muni karo omong-omongan. Ha iya. Ha iya, ora masalah. Wah, ya wis anu. Napa yem wonten dawuh golek utangan ngono golek utangan. Nggo ndhaup ki anake awake dhewe iki mergo ki gedhen, aku ki sedulure akeh, kancaku akeh nek nganti meringkus cilik-cilikan ya isin. Nggih, ngestaken dhaup. Apa wae pitike sapa-sapa doyak bleh. Nggih. Wis rasa dadak pikiran ku perkara hitung-hitungane mburi. Oh nggih ngestaken dhaup. Mentok pitik bebek bleh kabeh pokoke. Engko pokoke kari niteni tek sapa. Ngono nek ra iso nyaur sing di omah dijak mangan iwake. Dadi dosane ming sithik. Nekat reng kowe iki arepe ning kae wis ben ora ngono kuwi. Weh lah, Truk. Kae ndoro-ndoro Pandhawa ta kae. Heeh ngono kok. Weh, arep mantu ra omong-omong. Kowe anak apa-apa. Anggepe aku ora nyumbang ngono kok. Anggepe wong tuwa ora ngekeki apa-apa ngono apa piye? Nyun ngapura Pak, lagi terencana barusan saja. Nyun ngapura, setan. Mula gara-gara dinteni. Aku ro Bagong ra kompak blas. Gara-gara nyenyet. Ora omong-omong kabeh. Aku sapa aku? Adiku le. Adik kok ora domongin arep mantu. Anggap aku ora nyumbangno piye? Nek utang. Lho. Ora nyumbang kok utang. Sengit aku. Kene sapa iki? Kula Lengkung, Om. Wah. Lengkung ae? Nggih. Wadah bagus tenan. Engko ge udah anake Petruk. Lak jojo cengelmu lho kok. Anakku, bojoku kuwi putra ratu. Oh iya, Dik. Lah iki anake gareng iki? Nolawati, Pak Le. Waduh, ndang semono. Nggih. Tak pek kok. Muni piye kok gajul raine kok piye kowe? Ponakane arep dipek dhewe ora. Ayo e. Kok anakku elek dhewe ya mbuh ora ngerti aku. Wis cilaka iki. Nolo Gareng wonten dawuh. Kowe arep duwe gawe mantu. Lah niki calon manten Nolawati kalih Lengkung. Weh lah dalah. Ya syukur-syukur iki kanggo kebutuhan ubo rampe sak cukupe. Panjenengan kula niku mboten kok makmun ngoten to, Den kula. Kula omah carane kaya ngoten iki. Kula nek iso niku kula rampungi dhewe. Kula niku sak urarane wong tuwa sing sembodo. Emah kula nek carane ngoten iki emah. Matur sembah nuwun nggih, Ndoro. Truk. Cah ra isinan. Disumbang kok langsung disaut. Wong butuh iki ora sampurna-purna. Wah. Nolo Gareng. Dalam. Arep duwe gawe mantu. Nggih. Aku dititipi Arimbi. Nyo. Matur sembah nuwun. Lah ngono langsung kok ora. Iki kok dinjen nang kene iki lho. Sing nyumbang rung lunga kok wis dinjen. Ndara Werkudara kok ming selawe iki piye iki? Sin-sin kireng ora. Petruk. Nggih Ndara dalem wonten dawuh. Ya iki tampan ana sisan. Titipane Sembadra. Nggih, matur nuwun. Ayo, Truk ora dinjen lho, Truk. Ora. Iki kandel kok nek iki ora usah tak injen. Weh, Petruk. Iki nyo bapakmu kuwi udu wong sekeng. Tampan. Juwun ya, Pak. Tiba padha-padha. Nyoreng tamani reng. Ya. Ngene bapak iki engko dienggo pusaka. Tilikane. Nah, kurang ajar ta, Truk. Ha piye? Ming ditulisi kamu belum beruntung niku. Menungso ora tatanan. Ya, Truk, aku ya udu wong sekeng. Saurarane aku ya nyumbangnya tampanana. Nggih. Sah ya, Truk. Lho kok sik kok sah piye? Iki nyumbang apa nyaur? Weh, iki ya kok jaba nyumbang ya didep-idep nyaur, Truk. Wah, padha wae ora. Ah sumbangane. Weh, lah ya kuwi
kowe iki nyumbang karo nyaur utangku. Karo kowe kuwi. Piro iki? Widak. Utangmu 80 kok. Sile kurangane so nek kowe mantu meneh. Aku mantu niki mung pisan niki kok. Wis aja do gumerah, aja do gumerah. Petruk engko sing nyaurke aku Bagong. Mak tratap aku. Sing nyaurke Bagong aku. Wah, ora ngoten. Matur nuwun, matur nuwun. Amargane nek ora ngono Bagong iki wong licike. Saya, Truk. Yo. Wis ora mangan lho kok. Ngombe. Yo. Mangan saya tekor aku. Wis jejer karo wong lanang aja do aluk tak saut manten wedok. Hai! Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Kakang Mbok Nolawati ical Kanjeng Rama. Waduh lah piye rek? Anakmu ilang e. Loh, ilang kena apa lah aku tak tutupi e. Ilang mbok kena apa aku ora do. Wah, lah pripun iki Ndara? Arjuna golek ana-ana. Waduh. Wah. Tu Gustiku. Sirna Margalayu aku patihe sisanke. Wah, modar. Wah. Cinandak dening Sang Werkudara dinujah mawi kuku Pancanaka ical wujuding Sang Rekyanapati babar iki lurah togok ya iki lurah catur goro lumajar kapiyanteng. Ulu. Punten. Sinapa sing ngridu anakku lho dadi manten pun ical. Yo Petruk. Nggih. Kok nglempak rika. Sope pun mateng. Apa iya nggih? Monggo bar kuwi. Wis. Bar niku pun konjur terus-terusan. Ora nganggo es. Mboten. Udara kok golek es ora. Ning ya diresiki riyen seblak baran mawon. Yo. Lakon niku mung laku. Yo. Niki mungkin Arya Kaca Benggala panggihing jodho menika saged mawarni-warni lampahe dhewe-dhewe lelakone piyambak-piyambak. Yo Semar. Mugi-mugi pinanganten pirangana kekiyatan lair batos sakinah mawaddah warahmah. Anggenipun tresna tinresnanan ngantos tekan puputing yuswa. Ndara ampun ngantos dipun pisahaken dening menapa kemawon kejawi amung yuswa ingkang misahaken. Wah, Semar yo.